risan wonten kalih iya ingkang badhe netepi adat Widi Widono ingkang sampun lumampah ing prawan. Pemerintah Cantuko ingkang punya sarengan kapurwakan adicara panggih kanthi busana Surakarta Adi Ningrat. Sunatan Romantain Wiloso Nugrahaning Gusti ingkang Maha Lasang Asih. Alon-alonan lampah nyori sang kemanten kaku cuma ketumpul ing sasana panggih kapit Romo dalasan Ibu Sinartan kang nasang kalpataru dewa daru Jaya daru limpah sinebat kembar Sinartan kemanten putri Sigro hambalah gantal kang winastan kondang kasih soho kondang ukur teman-teman kakung cumaken wonten ing Ranum Podo ing sisih kanan wonten Antigo Sigro risang kemanten kakung Cacane lho kemanten putri sembah kalbu minangka bekti pisanan demanten ingkang jalu minangka imamipun Bale Wisma Antigo pinidak ing pada sisih kanan jengkuri sang kemanten kakung pecah saknalika pecah wiji dadi gemaring alam padang yo hanjengku sang kemanten putri hamba suh sampananipun Kang Rata minangka pralampita angcal saliring Sukerta ya ulus mulya manggih raharja kambang kumambang sekar triwana ing salebeting bokor kencana nggih sekar melati mawon saha kangkung pranyata sampun linawar tembung manis dados gegantilaning nala arisan temanten kakung angkat astanipun arisan temanten putri jumeneng minangka kang winastan adicara adat junjung derajat juru sumbaganing panggih masih bersalaman kedua tangannya juru sumbangan panjang ilang kedadean bokor sampun kanang saking janur jatining nur wilanganipun sekawan Kendi Pratolo kau bengaken terato mandap saking kendi tepung gelang paribasane ambal kaping 3 mengku pralabita bilih arisan kemanten kekalihnya ana tepi ninggal pongso muda nganci ing alam kadewasan ing alam madya kakung Sigro Sinindur
Bapak Karyono hanyindur Torisang Tuanten kekalih nyo ing ngarsa Bapak Karyono tulodo Hikmat dia mangan kasorisan kemanten kekalih nyo So ibu sumirah wonten ing kuiting langsung tuturi yakin Tuhan Allah nampaknya untuk menjual paling kisah soal jam terinenggo tulus mulia nah itu menjual paling kisah soal aja Sindro kalos Bilih Bobo Karyono Hamangku Risa kemanten kali wis nanti bangi podo antarane aku lan ayu iya pakai muga-muga sakaloro ninggal mangsa muga ngancik ing alam kadilasan dadya pasangan kang saking mawaddah warahmah kita silakan Bapak Karyono berdiri juga teman-teman berdiri berbalik arah Pak Karyono kalau gue mau lagi sampai pilot jangan rindu gue bilang kau wisudo sutoran yosi wadi-wadi kono boboan ibu merwakani ambilan ing kedayan aku iya anakku pamujine ibu uga sira sakaloro dadosa pasangan sing tansah buyut Kanjeng adicara rombongan kacar kucurkan kabeh saka kacar kawat berkawat kacar buat jantri tapi ini risa kemanten itu saking panggung busana bersama tujuh lampah
pisan panengah Andowo asline Raden Tomati Raden Raden Janaka dolan jagat nanging ora kaya paraga kang siji iki pendah widato uyartomo Narendra asasile yang paraga endih apa Mas Ayu Pipi ingkang Hamarogo wonten ing laladan Geruk Bogorejo Asum Leladi sinamung sanggar Mas Ageng Istiqomah hamba para saking laladan Sari, Kecamatan Kota Blora, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Sahabat itu coba tarik bersama bina bina dulu. Semoga bersama kalian ya coba saking sasono dapat tento Bapak Ibu Bapak Karyono Ibu Saudara Ibu Supandi Bapak Ugi hadir akan merisau teman-teman kalian ya. Tujuh wonten ranti pusaka Urkara siji boko siji setunggal boko setunggal Satrio Sakembaran podo dedek piadeke podo busana pada dasar bagus pasuryan kawindo busana satrio panapit dengan sak wayah-wayah asung sabiyantu rikalane ing margi wonten alangan tansah sawegda ing diri syabda ing gati satrio sakembaran asung sabiyantu dumateng pangarsane lampah yang isih kencur paribasane ananging sampun pantes wes
Kepisangan temanten kekalih yo. Kang Mas Agung Pawitanes Joko Tumaruto Widardo Wirutomo kawingguh busananing Narendra Toto Hanambali Gagah Bekso wonten ing sisih tiring ngerisan temanten putri Dimas Ayu Aini Sulistyo ing warna kawingguh busananing Prames Warinoto kanthi kawingguh juru baganing Sanggar Pais Ageng Istiqomah ingkang nangge bapak ibu promo belasan ibu tansah tuku ibu sedekah kagiatan kemudian bantuan ibu setanti soho baru untuk boporosan karena sakona tumuju barang pawahan bahagia Sedulur, ini tadi cerita kita tentang tradisi iring-iring manten dan juga buah besan serta temu manten adat Jawa di Desa Jeruk, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Ini selanjutnya tradisi ramah tamah. Dan ini ternyata di sini tuh banyak sekali bakul-bakulnya. Halo Dek, mau warna ini? Iya ya. Nah, ini bakul-bakul pun ramai sekali di kawasan sini, derek mencari rezeki berjualan, semoga laris manis. Ya wes, mungkin gitu dulu bolo konten kita tutup. Terima kasih yang sudah selalu menyimak, tetap semangat, salam sehat seger waras, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh Mas, nun sewu, berarti dengan adanya orang punya hajat seperti ini, para bakul ya melok seneng nggih? Oh, melok seneng ya. Oh, saged nderek napa jenenge istilahnya berjualan, nderek mremo. Oleh rezeki. Oleh rezeki. Berarti ngeten iki jenengan dasare pondok wingi nggih? Ampun. Oh. Nek ora nang dasar kok kedisian kanca liyane. Kancan. Oh. Aku niki kecer. Berarti bakul-bakul niki lah wis dijadwal nggih. Endi acara sing digawe, hiburane apa ngoten nggih? Gane apa sana jadwale. Wis ana jadwale nggih. Lah iki layakan iki Coldek mau bengi kok wis do nata-nata ngono. Jebule persiapan nggo bakul meremo nggih. Alhamdulillah nggih. Jadi sekaligus itu nek ana wong digawe itu bisa menggerakkan UMKM lah ya. Nah, bakul-bakul ya do payu, ya do iso dodolan. Nah, golek rezeki karo iso ndelok manten. Ya muga-muga didongakno Mas ya. Mantene jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, bahagia dunia dan juga akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ini tamune wis padha mulai bobol. Nah bolo, alhamdulillah ini kita redikan. Ini ada satu set seseran untuk pernikahan dari toko Al Arif Blora. Ini bakinya istimewa ya. Ini bakinya itu dari box akrilik.
Nah, jadi kelihatan cantik dan mewah. Bagi box akrilik ini harganya sewa ya, jadi nggak usah dibeli, disewa saja. Nah, ini dijamin cantik dan kelihatan mewah serta elegan. Nah, ada di toko Al Arif Blora yang lokasinya di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Harganya berapa? Nah, monggo bisa di WA saja. Kalau di WA itu kita first respon ya. Nah, ini selain baki akrilik juga ada baki model lain yang harganya terjangkau. Nah, monggo yang mau menggelar pernikahan ataupun lamaran bisa datang ke toko Al Arif Blora yang lokasinya di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora. Ini juga ada banyak aneka macam buket untuk segala keperluan. Ini ready stock dan juga bisa request sesuai selera. Monggo dolan-dolan ke toko Al Arif Blora.